Anakku sing ayu-ayu rene nduk. Nggih, Mbak. Ngene nduk, ana pawarta sing wigati banget. Pawarta menapa to, Mbak? Nggih, wonten apa, Mbak? Kowe ngerti to, mbok rada dadapan kuwi duwe anak sing bagus banget. Jenenge Ade-ade Lumut. Wah, ada lumut. Bagus. Yo, mbok rada dadapan kuwi gawe sayembara kanggo Ade-ade Lumut sing lagi golek garwa. Purun sangat, Mbak. Yo, mbok mengko dandani kowe supaya dadi putri sing ayu. Mesti aku sing dipilih adik-adik ngopo dadi garwane kan aku paling ayu. Lah bisa aku mesti sing dadi garwane andi-andi lumut. Aku ki luwih tuwa saka kowe. Kowe ki kudune ngajeni karo aku. Aku sing luwih duweni hak dadi garwane adik-adik lumut. Wis toh, rasa malah dhewe. Nggih, Mbak. Mbak kula badhe matur. Motor apa? Apa wis rampung gawenmu? Nggih, Mbak, sampun. Kula pengen dados garwanipun andi-andi lumut kados mbak-mbakipun kula. Lu. Cate Yo, tak dandani. Lu kok wis Wis, ora rampung gawenmu. Muga sing dipilih Ade-ade Lumut salah sijine anakku. Kudu klenting kulit. Godhong warung kok bolong-bolong. Ana cah wadon ayu sing dandan ngobong-ngobong. Sopo kae sing teko? Kaline Basri. Iya, Mbak Yus. Ayo supaya kita gitu, kali Kakang. Ayo njaluk Kakang wae. Oh iya ya. Kok tak delokne. Yuk Kakang, yuk Kakang. Oh, ana apa cah ayu? Aku arep njaluk tulung kowe. Aku langsung sedulurku tulung sebrangke ya. Aku arep menyang desa dadapan, arep munggah-munggahi andi-andi lumut kae. Tulung ya, Kakang. Aku mah mending munggah-unggahi aku wae. Aku seneng si putar sik kaya ada lumut. Aku ra seneng sing ireng dawa kaya kowe-kowe. Tas ora tenan lho. Kakang kowe ra tau adus lan ambumu ra wangi, kowe ra tau nggo parfum. Yen ande-ande lumut mesti wangi. Yo gelem ya aku lan sedulur penting liyane selak pengen kebelet ngerti ande-ande lumut. Mengko wis to tak opahi tenan lho, tenan. Ayo apa? Aku gelem yen diopahi. Ini apa ayo? Aku bakal gelem wis. Ayo apa kandakno? Opane yaiku es. Kok iki kok disingkat es? Ayu-ayu kok ora ngerti es. Es yaiku cekaan saka sun. Aku gelem sun marang tanganmu. Ih, emah gilani. Apa ora ana opahan liyane Sun? Oh, duduk murime ro, ora oleh. Wis nek wegah kono nyebrang dhewe. Ya wis ning sithik wae ya. Ya, nanging aku engko tak tutupi raiku nalika kowe sun tanganku. Aku lila nanging jarak semeter ya. Nanging disebrangke tenan ya. Ya. Ya wis nek ngono. Ayo tak sabrangake.
pun dipun sebrangake. Kula badhe nyusul Mbak Yu kula. Purun nggih. Aku megah. Aku ra sudi. Aku moh tenan. Tulung to Kakang. Engko tak opahi wis to. Aku megah. Wis lunga aja mrene maneh. Kowe seneng beda-bedake karo sepadha-padha to. Moh tenan. Aku ra sudi. Tenan? Ya wis nek iki karepmu. Aku arep gawe kali iki asat. Yen bisa. Aku penguasane kali iki. Kowe ra bakal iso ngasate kali iki. Nuwun, Mbak. Monggo, sapa ya? Kula Mbak Klenteng abang, kula Mbak Klenteng ijo, kula pun Klenteng biru, Mbak. Wah, ana cah wadon ayu-ayu ngopo iki? Kula badhe ngunggah-unggahi ande-ande lumut, Mbak. Oh, ngono. Gelem apa ora ya? Coba saiki bocahe lagi topo, dak tarine menawa gelem apa ora. Nggih, Mbak, matur nuwun, kula rumiyin nggih. Putraku si andi lumut temuruna ana putri kang ganggai putri ninggir kang ayu rupane kelenting abang iku kang dadi asmane. Duh ibu kula dereng purun amargi kula dereng wantun putri wau sisane si yuyu kangkang. Wah, ora gelem ki, Nduk. Piye, Jal? Cobi samenika kula, Mbak. Aku si andi lumut temuruna ana putri kang ganggai putrine kang ayu rupane kelenting ijo iku kang dadi asmane. Duh ibu kula dereng purun amargi kula dereng wantun putri wau sisane si yuyu kangkang. Ora gelem ki, Nduk. Piye ya? Wah, menawi kula purun, Mbak. Cobi panjenengan mriko mesti purun. Putraku si andi lumut temuruna ana putri kang ganggai putrine kang ayu rupane ing biru iku kang dadi asmane. Duh ibu
Monggo, sapa ya? Kok ana cah wadon elek tenan, rupane bacin, rupane tandangane lusuh. Kula Klenteng Kuning, Mbok, badhe ngunggah-unggahi ande-ande lumut. Menawi purun lho, Mbok. Menawi mboten purun, kula badhe wangsul kemawon nututi Mbak Yu kula ingkang sampun rumiyin wangsul. Apa? Arep ngganggu anakku? Ora salah to. Raimu elek kaya ngono, anakku bagus rupane. Apa gelem? Dipun cobi rumiyin to, Mbok. Mbok menawi purun. Putraku si andi lumut temuruna ana putri kang ngganggai putrine kang ala rupane Klenteng Kuning iku kang dadi asmane. Nggih ibu sing niki kula purun sakniki kula badhe mudhun najan ala putri wau jodoh kula Tole. Diunggu-unggahi bocah ayu-ayu kok kowe ora gelem, sawise ana bocah kumel kok kowe gelem. Apa ora kualik to, Le? Tuh. Mboten, Mbok, menika sampun dados pilihane kula. Kula sejatosipun pangeran ingkang ngumbara madosi sisihane kula. Nembe menika kula pinanggih putri elek ingkang asma Klenteng Kuning. Pisahan kalian kula dangu, piyambakipun putri keraton. Nembe sakmenika kula pinanggih. Menika jojo kula, Mbok, menika sisihan kula ingkang satuhu. Senajan rupanipun awon nanging manahipun Ya wis, Le, yen iku dadi kersamu, Simbok manut, Simbok ora bisa meksa.